antara cakra urip aneng jagat pegat dari sedeng katon maltuk-maltuke mati sadurunging perang Bratayuda. Satria bagus lantip panggraetane melang-melang dadane kok lintang panjrina. Sapa kowe ngaku? Kowe takon karo aku. Satria pringgondani aku Gatotkaca. Kowe Gatotkaca. Dasar kepara nyata ana nom-noman mawa sisik. Jenengku Raden Antarja, mburi saka Kayuwangan Sapta Pratala. Tiwas kebeneran kowe sing tak goleki. Kowe sing tak goleki. Utang wirang nyarwirang, utang pati nyaropati. Ketemu pirang perkara sugal ing pangucap. Sedane wong tuaku sing mateni dapurmu. Bayi wingi sore ngame-ame palungguhan. Arep nggayuh kamuktening ancik-ancik kasengsarane wong tuaku. Mula kang sapa iku? Ayana kridane Antarja, utang pati nyaropati, utang wirang nyarwirang. Kowe gawe patine wong tuaku nyok tampanono Gatotkaca. Ora apa-apa. Wangiyo. Oh. Sanggang kara Sudibya sawara-wara Gengnya kang pindha gajah setu bondo gedhe dhuwur satriya Jodipati aku Werkudara ana ratu sabrang paese yaksa Prabu Naga Bagindo ora ketemu anak-anake para Pandhawa ketemu karo Werkudara wis padha wae manuta tak telikung tanganmu tak krincung sikilmu ayo teluka karo Prabu Naga Bagindo deplok ndasmu mudhar
Pak mati ayo antemo wah yeah sakraning ratguna kasaning kang angloro bawaning kang sinung wadi jagat nyokang kinarya momong eka tunggal watak nyokang gumingsir emba-embaning kaywangan sawela kringging durung wae paripurna pun kakang nggone ngaturke supaya manunggal tetunggalan Werkudara tak sawang lah kok iki ana bocah nom-noman kerengan karo Gatotkaca Werkudara mlayu-mlayu kenang apa Dimas wah Ngamarta geger gegere Ngamarta Ratu Naga Bagindo iya arep nerukke negara Ngamarta ngrabosa pranganing papan kene ora kecunggah mergo kasedane ngedap-edapi njaluk tulung ana kraman jenenge Naga Bagindo dasar kepara nyata arep nelukke kami bawane Yayi Kunto malah kepara sak anak turune Pandhawa ditumpes Naga Bagindo ora patek nduga mono temen pun Kakang Arada Cubriya coba kaya ngapa tak tontonane Dimas Werkudara ayo Gatotkaca mundur ora tega nyawang anakku lanang Gatotkaca njungkel-njungkel mergo tanding karo bocah nom iki. Bocah nom, kowe sapa kok ngawu gawar ngawur? Yen panjenengan takon karo aku jenengku Raden Antarja saka Kayuwangan Sapta Pratala. Panjenengan sapa? Nalindra Barati Prabu Bathara Kresna. Perkara napa kok tanding lawan yogaku Gatotkaca? Mergo sing mateni Sudarmaku ya kadangku dhewe Gatotkaca. Mula utang pati nyarepati, utang wirang nyarwirang. Lah kok arep bela pati
Sing dipateni kok Gatotkaca. Lah Sudarmamu kuwi sapa? Kowe kuwi anake sapa? Nggih, Antarja. Miturut pengendikane Kanjeng Hyang, aku iki yogane Rama Werkudara, satriya Njodipati. Ning mergo saiki tumekane adhiku dhewe Gatotkaca, mula aku ora trima. Weh, lah kuwi irangan kowe Dimas. Sing kandha sing ngucap yen wong tuamu mati sapa? Sing kandha yen wong tuamu Werkudara mati sapa? Pepundhenku dhewe. Sapa? Kanjeng Hyang Begawan Durna. Lah kuwi ngger kuwi. Kowe ditabrake, kowe dijlomprongke. Lek napa ningalmu sing tok goleki Sudarmamu Satru Njodipati ora genep loro. Ya iki ingkang mapan ana mburinipun wa. Iki wong tuamu ngger Antarja. Ditelesih dhisik sing bener Werkudara. Wah, bocah bagus. Jenengmu sapa? Nami kula Antarja Kanjeng Rama. Bekti kula mugi katur tak tampa. Nanging aku ora gemampang nampa anakku lanang. Nadyan kowe ngaku yen aku bapakmu. Ibumu sapa? Coba diwangsuli, ibumu sapa? Merga garwane wong tamu ki werna-werna ora mung siji. Mula ngaku sing cetha. Inggih, midherek keterangan ingkang kula tampi bilih sakmangke kula menika yoganipun Kanjeng Ibu Bathari Nagagini. Eyangmu sapa? Eyang kula Kanjeng Eyang Hananta Boga. Ndikaken yen kula menika yoganipun Rama Werkudara. Saiki tak jajal ketrimaning uripmu. Kados pundi yen kowe iso ngalahke Naga Bagendra? Yen iso ngalahke Ratu Naga Bagendra, kowe tak aku lahir batin yen dadi anake Werkudara. Mapanipun wonten pundi Kanjeng Rama? Kae ana alun-alun. Nyuwun pamit yen ngaten. Pateni Gatotkaca mateni. Empun kelakon Antarja pinanggih kalih Gatotkaca. Empun dipun nika jotos-jotosan banting-bantingan. Yen sing mati Gatotkaca tiwas kebeneran. Yen sing mati Antarja padha-padha. Nek sampyuh mati bareng malah niku sing diajab. Iso do mati bareng-bareng. Merga nek mati ming salah siji niku mboten lega. Awit men lega niku lek mati bareng ngeten. Dadi wong loro do iso rasa obah kabeh. Siji wis meneng wae kok siji isih kokean polah. Niku sing kurang marem niku lho, Di. Ning nek cara kula kok rada deg-degan lho, kula kok sumelang. Mangke gek-gek ketemu kali Angger Kresna terus dikandhani. Lah nika ngandel napa mboten? Nika malah Antarja menika mlayu mriki goleki Naga Bagendra. Mboten mlayu cilaka sampean Kakang Durna. Werkudara mlayu iki ana nom-noman mawa sisik. Kowe takon karo aku jenengku Raden Antarja saka Kanyuwangan Sapta Pertala. Apa bener kowe ingkang aran Prabu Naga Bagendra? Ya dasar nyata aku Prabu Naga Bagendra. Negaraku Jangkar Bumi
arep njurung tungkul para Pandhawa ketrima uripku yen aku bisa ngalahke naga Bagenda mamaku pengmu sembur mlanya kuwandamu wah wolo bos mo wolo wah saya gempung penggalipun Raden Antarja langkung-langkung nampi dawuhipun ingkang Rama Raden Werkudara yen isa mateni naga Bagenda den angken yoganipun Raden Werkudara cinandhak padha sakala katamaken wujuding upas anta lan upas warayang den semburaken satemah mlanya kuwandanipun Prabu Naga Bagenda sirna margalayu sirnanipun Prabu Naga Bagenda mukswa ilang sakragane sanalika manjing Sukmajati manunggal sajiwa mring kuwadaganipun Raden Antarja waduh waduh Raden, aku wis trima kalah tandhing karo panjenengan Raden Antarja. Kang mangkono rening swargaku kudu nunut pamawasku ora genep loro ya mung panjenengan Raden Antarja. Rening aku wis tumekaning pralaya negaraku lenggana ing jangkar bumi lan nunggak semi padha kelawan jejuluk lenggana ing jangkar bumi lan nunggak semi padha kelawan jejulukku panjenengan Raden Antarja ya Raden Naga Bagenda jangkar bumi lenggana aku titip swarga manitis kelawan panjenengan Raden Antarja. Janjinipun Adi Permesti kados pundi? Saksampunipun para Pandhawa babat alas Wanamarta inggih alas Merentani niki pun dibabati. Pandhawa nrimo main dadu dadi hukuman. 12 taun lawase dadi wong buangan, setahun sesingidan wonten negari pundhat nggenipun nglampahi. Kelenggan menika yasa kedaton Merentani dipun dadosaken negari Cintakapura, Ngendraprastha utawi Ngamarta. Rening ketingal Kuncara Agung lan Bawira Kakang Narada inggih Kaki Prabu Puntadewa nggenipun dados ratu Ki Adil Paramarta.
kelenggan menika ulun badhe maringaken kanugrahan wujudipun wahyu tigang perkawis. Menapa kemawon Adi Permesti ingkang sepisan pustaka Jamus Kalimasada. Mengku karep menapa pustaka Jamus Kalimasada minangka pikukuing para Pandhawa sipat kandeling Puntadewa. Dunungipun menika wonten panembah ingkang angka kalih wujudipun inggih menika Songsong Tunggul Naga. Yen payung Tunggul Naga kinarya pengayoman dhateng para nayaka lan para kawula. Ingkang angka 3 Tumbak Kara Welang. Mengko wigatos menapa Tumbak Kara Welang menika wau njejekaken hukum kedah adil para marta. Puntadewa kedah nindakaken paukuman dana wesiasat. Leripun ingkang sae dipun ganjar nang ingkang damel kapitunaning negari wajib dipun patrapi pidana. Payung Tunggul Naga Tumbak Kara Welang pustaka Jamus Kalimasada kelenggan menika ulun paringaken dhateng para Pandhawa Kakang Narada.